Alhamdulillah. Sugeng dalu, Mas Klitik. Alhamdulillah, sugeng dalu, Mak Cangik. Sehat nggih? Pangestunipun sehat nggih, waras. Mas Kluthuk. Siap, Pak. Urung ditakoni kok sehat, Pak lho. Kawontenanipun pripun? Saya, Pak. Angkringane lak lancar. Lancar, Pak. Sepatune laris. Sepi. Sampeyan iki piyayi sing ra nrimo karo kodrat pandume Pangeran. Lah nggih. Wis dadi pelawak ya wis laris, buka angkringan sih dodolan sepatu barang. Boleh hiburan tak, Pak? Eh? Hiburan. Dadi pamane rene sing tuku ya ora masalah ya. Tak gawe dhewe. Sing tuan rumah genah lamun to Mas Jo Klitik. Pripun, Mas, jenengan mirsani kawontenan ing mapan wonten ing SMK PGRI 2 Ponorogo mriki? Alhamdulillah, Mak Cangik, Yulimbuk, Gus Cahyo Kuntadi. Satu kebanggaan yang luar biasa. Bahwasanya Ponorogo yang selalu menguatkan harkat martabat budaya. Katitik mboten wonten ing tlatah-tlatah kepemerintahan sanes kemawon. Tapi terbukti di dalam instansi wonten ing pawiyatan dalu menika ugi nggelar wayang kulit. Ini menandakan bahwa siswa-siswi disengkuyung dengan bapak guru, ibu guru yang berkualitas, mendorong anak-anak lebih mengenal detail tentang budaya wayang kulit. Tepuk tangan untuk SMK PGRI 2. Biasa. Ini loh, Mas. Niki. Saestu. Tur dasaripun Bapak Kepala Sekolah Pak Arif menika Pak Arif. piyayi ingkang budaya, bener-bener piyayi Jawa tulen sing isih ngugemi jati diri bangsa. Lah niki to, Mas. Mula Ponorogo niku kebake bak-bakan kabudayan. Leres. Saestu ajeng teng pundi kemawon, budayane nu mlumpuk wonten ngriki. Seluruh negara pundi kemawon sudah mengenal bahwa Ponorogo itu adalah kota reog. Mula reog niki dikenal wonten pundi-pundi. Leres. Ah, makanya ini yang menjadi tolak ukur percontohan seluruh negara-negara yang lain bahwasanya budayane awake dhewe, budayane wong Jawa, budayane wong Indonesia. Ayo mari kita sama-sama menjaga biar tidak ada klaim dari negara-negara lain. Leres. Ini. Mila saking menika menawi kula mastani mboten namung kota reog Ponorogo menika, ning ugi kota religi. ibu. Kota ibu. Ibu niku E I B U, iman, budaya kalian olahraga mboten wonten ingkang dipun tilar. Leres, mula katitik wonten para-para punggawa agung. Mbah Yai nggih lenggah. Mbah Hasim. Mbah Hasim Masari lenggah saya ngalap berkah dalu menika. Mugi-mugi panjang kahipun, pikantuk payungan saking Gusti Ingkang Maha Agung, ridho lan hidayah syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mugi-mugi sedaya nampi barokah. Allahumma amin. Amin. Niki lho, Mas, dadi panjenengan ngeten iki mboten klentu. Pripun? Pomo ngeten niki kok sowan teng Ponorogo, sakniki sing penting siji. Napa? Ponorogo niku ben budayane mlaku, wayang kulite mlaku. Niku kuncine ming siji. Apa? Aja nganti didol larang. Ki mesti budayane mlaku. Kula menika mboten adol larang. Nggih. Mesti nderek kalih dawuhipun panitia menika sedaya. Leres. Lah saya-saya menawi Mbah Hasim tindak wonten griya kula. Nggih. Sedaya dawuhipun kula estokaken. Malah panjenenganipun kedahipun dalu menika wonten Pacitan, wonten pengaosan teng mriku. Nggih. Dipun cancel, dipun batalaken, dipun wakili amargi kepengin mangestoni SMK PGRI. Alhamdulillah, matur sembah nuwun, Mbah Yai, sembah nuwun. Janipun nggih pas bareng kula dalu niki nggih teng Surabaya, Mas. Kedahipun nggih. Lho iki, mriko wonten nuwun sewu pemberian tali asih seluruh para atlet-atlet Jawa Timur. Mergo jenengan piyayi Ponorogo ngeboti teng SMK mriki. Mboten. Lah Mriko ora nanggap, sing nanggap ming mriki tok, Mas. Dadi ya bertahan ning kene tok. Wae gur nyeritakne to ki, Mas. Ayo eman-eman ku ning Surabaya ngetoli ya, Bro, kene cedhak omah ngojek teko, Mas. Kok iso. Iya. Mangsane. Saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Kepala Sekolah Bapak Arif dan juga seluruh dari bapak-bapak ibu guru ingkang hebat dalu menika dan juga bapak komite lan ugi berkahipun Romo Yai Mbah Hasim Masari niki salah satu napa nggih, Mas? Kula niku kerja nggih kalih donga. Sinten ngertos kok sawabipun Romo Yai pikantuk panjenengan kula benjing saged kaangkat derajatipun. Lho, nggih to? Nggih. Dadi paling ora ki wong ki gandul sarunge yai ki ora kleru. Saya yen uluk salam niku ya ora kleru, jenengan nggih uluk salam. Leres. Kula nggih uluk salam. Nggih. Lah niki kok mek meneng tok ngeten kok njaluk utuh. Jajal. Lah nek niki jelas, niki ra nggawa gamelan senggak, jelas ngetokke. Bu Kesi kemawon sakderenge nembang pam nggih uluk salam. Lah iki to Gus. Ngoten lak kedahipun lak lesung jumengglung bali-balan. Nggih. Wong panjenengan nganti yoga, nganti sinden. Nggih. Lah kula nggih nganti kanca dagelan. Paling ora lak nggih saling mengisi dan melengkapi to. Kedahipun ngoten. Lah kok mek meneng tok ngeten niki. Enten lho dagelan niku sewengi ra omong, sesuke stroke enten. Enten ngoten niku enten. Mbok melu omong. Ra ngisin-ngisini aku adimu ning kene lho. Iya. Ini Bapak Kepala Sekolah seluruh kabupaten lenggah lho. Ya aku ya ngenteni apa sing mbok atone karo Mas Cahyo iki tak enteni. Lambemu aja mleset lho. Iki nderekke Mas Cahyo, Mas Cahyo iya. Kuntadi. Iya. Ngono. Dadi wong iki kudu iso menyesuaikan diri gitu. Iya. Wah iki yo ngawur. Nyun Kula golekne kanca Mas Klitik Kluthuk. Kluthuk. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Arum Bali. Monggo to, Bali. Kemeruh. Duduk grupe kok ngengkel. Ya nyenengke iki ta genten to. Arum dalu aku. Kudune ora arum biya. Kaya iki lak jenengan lek ngene iki kelingan campur sarine Mas jenengan kula. Sapa ngira? Sapa ngira lah niku cah cilik tak dekne to. Campur sarine apa le? Sapa? Lah kok cah cilik ngerti. Allah. Tapi ditun jumenengaken Gus. Monggo Arum Bali Mbak Elisa Orcarus Alasa. Yo. Coba. Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu wilujeng dalu sedaya mawon Mas Kluthuk Klitik Pacaya Kuntadi ingkang kula hormati kula tresnani ing jagat raya. Sing marai guru sirahe mumet ya ngene iki lho. Iki nek iki nek diwulang ngangelke pikiran ya iki. Lah guru ki sing digoleki wong pinter iso ngomong cret-cret gitu, bangga. Bangga kok bangga kepiye? Bangga gundulmu. Mangane meneng wae iki bocahe apa gebelet apa ngopo bingung gurune. Ya tapi ya ini dinamakan berbineka tetap satu jua ya ini. Nggih. Berbeda-beda tetap satu jua. Leres. Biarpun bagaimana ini adalah salah satu bentuk karakter dari daerahnya masing-masing, Mas. Nggih, kula ora kena diserengkel. Kok bentuk sih? Menungso iki udu bentuk. Bentuk ki untuk benda. Besi apa kayu ngono wi bentuk besi ngono jenenge bentuk iki menungso. Nah, lek bentuk ki jalmo. Bentuk itu benda. Lek menungso ki apa? Bendol, bendol. Apa bendol apa? Bendol itu bendol. Ya, tapi nuwun sewu Mas. Nggih. Ini yang bisa dinamakan wanita mutahharam ya gini. Weh, apa kuwi? Apa itu? Paling tidak kelihatan religius banget. Oh, really? Ibu-ibu guru wonten PGRI menika juga berjilbab semua. Oh, iya, aku seragam kok sama ibu-ibu guru. Iya. Pakai emas gitu sama wiyogo-wiyogo aku gawan sih. Betul. Iya. Ini yang bisa dinamakan chemistry ya kaya ngene iki. Ah kaya sampean barang contoh kaya Elisa, kaya Yukesi. Tanamkan Usahakan sedini mungkin untuk mengenal agamis. Sudah, Kayak sudah. kene iki berbasis pesantren. Iya, dadi sudah. Lah ngono. Saya itu istri saya itu sudah saya contohkan bahwasanya kamu harus bereligi. Lah ngono. Alhamdulillah. Nggih, tapi alhamdulillah Mas Aniki jilbaban, jenenge bojoku kan wong desa, Pak. Jadi yang dandan ini sudah terkontaminasi dengan medsos dan sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Saya mulai dandan rena-rena, Pak. Jilbaban ngono kene kayak bros cilik, cilik ngono kok tengah ini gawedi gini, Pak. Dek iki pas foto keluarga malah kayak wong nyuluh kodok. Ya dielekne ngono ku ya ora pas ngono. Sehat ya kamu Ya ya. sehat. Mbak Elisa Terima adalah kasih. Kandidat doktor. Loh. Maka walaupun sepatah dua patah kata, monggo untuk SMK PGRI Wah, itu 2 penting. Ponorogo Nah, apa yang akan gelarmu disampaikan? lah dokter to, Nduk. Ngono. Tiga koto wae. Apa kuwi? Tiga kata Kok ngono. iki ngedeni ya. Koto. Apa sih? Ya maksudnya bahasa Jawa kan koto. Eh, Tiga koto satu kalimat. Kalimutmu ya. Tiga bahasa ngono to. Dewi ta. Enggak, tiga kata aja. Disiplin adalah kunci sukses. Papat deng patang koto. Disiplin Adalah kunci sukses. Itu moto SMK PGRI 2 Ponorogo kene. Kuwi sing paling penting ki siji disiplin. Apa to kuwi, Duk? Aku gak karo iki aku, Pak. Nyapa to? Kok kowe mloyak-mlayu ki ngopo? Diisi apa ki, Pak? Loh, disiplin apa, Dok? Adalah kunci sukses. Disiplin adalah kunci sukses. Apik kaya ngono lho, Duk. Lah, Kowe kok mloyak-mlayu ki njur ngopo? Malah lari iki apik lho pesan Apa moral enek sing lho keliru iki. kata-katane? Apa jelek? Apa kok Esa? Disiplin adalah kunci dari sukses. Iya. Tahu. Disiplin. Iya. Kok guyu kok mlayu kenapa? Dadi Iki ki nggo ngelekake Mas Kritik. Disiplin. Iya. Aja mbok wi e. Disiplin. Aku kan biar keren, biar gaul. Lalu. Anu soswi engko nek tanggapan laris ijono contonge lho ben penak ngono. Ya ngapunten. Lho ciri khasnya yang ngono kuwi kok. Yang kedua, Ya itulah intine aku ki mau arep ngelingke Yang ini. Terutama kanca-kancaku kabeh SMK sing do siswa-siswa, para siswa sing do sekolah ning kene. Mergane apa? Nek Penting SMK i sing marai ra disiplin apa? Ngerti ra? Apa kuwi? Salah satu contoh ki ndelokke tanggem pirang-pirang iki kepengen colong, pengen tak lebokke tas, pengen tak dol, kemedol ngono lho. Apa? Dadi kudu didisiplinke. Oh, Karena barang-barangnya kan akeh, kuwi facility. Fasilitas. Malah fasiliti barang iki aku sing ngene. Kowe soswi omonganmu malah kaya daerah lor-loran kono lho. Kuwi sing rada dialusin. Fasi brutu. Ngono lho. Fasilitas kok fasiliti wah. Maksudnya itu Lah lek loh. ngene, kalau kedisiplinan itu dicontoh itu anak saya, Mas saya. Ya. Piye? Anak gue tuh disiplin. Sekolah itu selalu disiplin. Iya, Mas. Sekolah itu maksudnya biasanya masuk sekolah. Nggih. Itu umumnya jam berapa? Jam 7. Jam 7. Anakku mlebu sekolah jam 4. Lho lho. 4 isuk. Subuh ini perlu sekolah-sekolah. Ora manusiawi kuwi. Mas. Loh, wah, jadi karo nyolong. 4 isuk. Karo nyolong apa-apa. Ayo Oh, berarti kuwi 363 kuwi. Kok 363? Pencurian, 363 itu pencurian. Kowe tek apal karo pasal-pasal? Loh, saya itu kalau pengen paham dengan hukum, belajarlah dengan orang yang pakar hukum. Pengen paham dengan teknologi, bergaulah dengan orang-orang yang paham dengan teknologi. Nek paham hukum, nun sewu, nek diomongke niki lak nyolong, Mas. Nggih. Pencurian. Itu ada dua pasal. 363 atau 362. Be. Loh. Kok ngapusi? Itu penipuan 378 KUHP. Itu lebih dalam ancamannya. Loh, kuwi lho, piye kowe njajal? Main, main. Main kuwi 303 KUHP. Glundung semprong setahun setengah. Apal ya, Duk ya? Apal ya. Apa lo? Tau di penjara saya. Ora yo sinau. Oleh tau ning Surabaya tau. Kuwi lelakon, lelakon ya ngono Iki nek kuwi. kepala sekolah Cak anakku lho, kepala Pak sekolah. Dasar lenggah ngawur. Nggih, Pak Dasar niki wau Pak sampun Dasar ini juga lenggah, kirim-kirim mohon izin, Pak Dasar. nawala matur sembah nuwun Pak Dasar. Kok matur sempak nuwun piye? Sembah nuwun. Oh, alah. Wagu pengnya itu sembah. Ngeten, Mbak Elisa. Tadi ada pamundutan. Nggih. Mumpung menika jenengan matur kalian Pak Dasar Daminto, Nggih. nggih to. Petir lah ngomong. Panjenenganipun ngersakaken podang kuning ingkang nyekar panjenengan. Oke. Niku Cocok, kepala cocok. sekolah anak kula, Pak. Nggih. Cocok karamu. SMA 1. Wah, ya ini jan lucune ra umum. Kok Kula iso? ni rawani usul. Lah ngopo? Wah, ya ini jan walus. Halus. Walus tenan, lucune ra umum. Pakane kula ora tau ditanggap. Sekolahnya anak kula ora tau. Soalnya kepala sekolah kepala lucu. Sekolah wis lucu pol. Jan wis gumun aku. Ya, ta. Jenengan Monggo nek Mbak Elisa dipun bawani. Tak dampingi, Cak. Nggih. Ngono. Saya ayu ya. Nadyan wujud mung peksi. Lah nek nembang ya paseh iki. Kok ya anu lanjut. Paseh iki mau wis dilas kok. Ning kene kan ada banyak sekali jurusan. Wes, Kon las ono otomotif. Wis nek ndek bojo aja golek jurusan tukang las. Lah ngopo? Kowe engko malam pertama ming ditutal-tutuli tok lho kowe. Ora tekan. Lah nek golek bojo kudune apa apike? Jurusane bangunan. Bangunan. Malam pertama wis dipondasi. Jadi dicor, langsung dicor. Langsung nggih cak rayap. Lambene. No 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 no. Agawe talining brangta. Ning aja sampe gelem dirabi karo jurusan mesin. Loh kenapa Mas? Otomotif. Kan sama-sama bisa ke mekaniknya. Bahaya tahu, aku bojoku kan aku biyen mesin to. Heeh. Aku bojoku kan akhirnya ngono. Biasanya ngono. Malam pertama nang buka lawang. Nduk, aduh lah kok ngene. Oline nglotor. Berarti wayahe ganti kablator. Oh, berarti urusan mesin. Mesin. Itu mesin. Heng, Iya ya. heng. Alus manis nang semake. Alhamdulillah. Janipun ngeten dados pendampingi Pak Arif ngoten cocok nggih. Nggih. Cocok boten. Aku lagi iki lho, aku nganggo kerudung cantik ya, Pak. Wah, cantik Lah sekali. iki iso nabrak didi kok iso. Iya ya. Nang kono wae to kowe iki kok kaya bocah wedok kaken ngombe jamu garan ngosek ngono lho. Ubah ngalor ngidul. Itu tuh namanya aktif. Ah, kowe Emang jenis manusia tuh macem-macem, Tapi ono sing antek. Iki rada sudo iki. Iki biyen aktif lho, anggere nembang lu menek terop biyen. Malah. Goleki si podang jenar. Upamane Mas Kluthuk kuwi entuk bojo kaya Mbak Elisa kira-kira piye Mas? Mboten iso, Pak. Saya yakin saya Jodoh ki ora ngerti lho. Kuwi ora kersane ngerti, pangeran lho. Ora ngerti ya, tapi saya tidak akan meneruskan hubungan kula kalih Elisa, Pak. Jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende kersaning Gusti. Kersane Gusti, tapi Kowe nek nerak takdir apa ya arepe teka. tapi tetap ora tak telak kuwi. Lho, lah terus Aku ora tak telak, pangkas aku moh aku. Kenapa? Aku iki mesakne engko keturunanku. Lho kok piye? Lah nganti Elisa putih aku ireng lek rabi, iso ben duwe anak kaya loweling iki. Ayo pakai krim, zaman kan sudah modern. Krim iki malah- Skincare. Skincare iki kurbane bojoku, bojoku iki wong desa nggih skincare. Iki siang malam digawe bareng, saiki mulu kulite belang kaya tekek saiki. Ya wis Desa. malah apik ngono. Karepe ben cepet. Apik ngono malah duyane lho kok iso. Ya enake kuwi ya. Jadi aku yo kowe sikat. Ibu iya ya. Jane kamu naksir aku enggak sih? Mau jare megah, kocok nyedak-nyedak. Ya di dalam panggung itu seolah-olah kita itu harmonis. Oh ngono lah. Tapi apik-apik Mbak. Ya aku milih Mas Klitik lah, ngendi-ngendi. Loh, Bener Adoh, eh. putih klitik, gagah klitik kok. Awakmu lek milih klitik berarti awakmu ki waras. Loh, Sik, omonganmu ora penak lho iki. lah iya nah bener to. Karena apa? Menyelamatkan sebuah tahta rumah tangga. Nek nganti karo Mas Kluthuk itu salah. Heeh. Loh, tapi lihatlah loh, kamu harus tahu pepatah bahasa Inggris. Don't look from the outside but from in the heart. Wah, opo kuwi? Iki awakmu ora Don't look from the outside but look from in the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Loh, iki ganteng oleh. Tapi jenenge kan aku ndak ngerti. Oh, Tapi iya. aku kira iku ki elek. Selasline Aslinya aku ya bosok aslinya. Ya padha wae kok iso. Ning menyelamatkan tok, Gus, niku, Gus. Heeh, bener. Umpami Pak Arif tindak kalian Ibu. Waduh, Bapak Kepala Sekolah. Pak Arif sarimbit kalian Ibu. Bu Arif. Bu Arif. Enak. Nggih. Waduh, Pak Dasar tindak sarengan kalian Ibu Dasar. Dasar. Indah. Indah. Waduh, Pak Cahyo, rawuh kalian Bu Cahyo nggih. Bu Cahyo. Indah. Mas Klitik rawuh kalian sinten? Menika kalih Bu Klitik. Nggih. Aku ya aman toh. Kok aman piye? Justru selamat dari sampean. Lah nyapa ora aman? Loh, pamane, waduh, Pak Kluthuk. Nggih. Lho, lah menika kok kalih bulu kuthuk lho iki. Ora penak. Lho, lah iya nyapa karo kowe iki barang. Wis tak omong tak pengen melu lho kowe iki. Lah kok ya nyusul. Nyanding Neng bisa dadi tombo. Saya tahu ajae kuangen nembang to, Mas Kluthuk. Mboten apa. Lah kuwi buktine melu nembang ngono. Iya bisa. Karo belajar ki ngene iki, dadi lek belajar ki ndak ndelokne ngene iki. Ah. Saya- Pamane larase pas iso. Ayo, Iki bengi lak ulang tahun. Ulang tahun SMK. PGRI. PGRI. Ayo, bengi iki lak ulang tahun. Jajal. Ulang tahun SMK PGRI 2. Mari kita sama berdoa. Mudah-mudahan semuanya panjang usia. Lho iso lho jane ya kenek lho. Iso. Iso. Bapak Kepala Sekolah asmane sinten? Ya. Bapak Arif. Bapak Kepala Sekolah naminipun Pak Arif. Pak Arif. Yo. Piye? Ayo tembangi terus e. Terus ke. Nggih. Pak Arif. Heeh. Pak Arif. Iki piye iki? Pak sekolah asmane Pak Arif. Ayo. Pak Arif. Pak Arif. Iya. Pak Arif. Saben bengi melek ora kriyap-kriyip. Waduh iya. Senengane ngunjuk mix agrip. Modar. Ayo, es kudu sak cethuke iki. Ayo. Ih, Nah, ngono. Ih. Heeh. Oh, kangen men to, Jo. Jo. Enggak, iki salahmu jare pengen nembang kok. Ayo, manut Insya laras. Allah beliaunya Arif. Oh, lembah manah Lembah Arif bijaksana. Iya, bener bener. Wis Jo, kok nek ae. Eh wedi ta ke. Dadak dadak. Sik to. Podang kuning. Karena ini kayak saya kirimkan juga buat Pak Eko Bilowo dari Paguyuban Surukubeng Bekasi. Wah, Nggih. Nggih. Nggih, nggih, Bekasi, Bekasi. Eh, Sang. Sikilmu dawa wae. Esuk awan ning Oh. omah keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miterang nggonku goleki ora krasa esuk Oh. bengi. Dandosaken renon ing Benggale. Alhamdulillah. Kurang. Loh. Dak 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 to itu. Cek sound, cek sound. Hei. Sesek di style sik. Piye iki? Tok dong. Dang gentu-gentu, dor der. Sindene ya he ngono. Nah, cek sound, cek sound. Malah arep adan kuwi koclok ora. Kowe engko sesuk tak salati lho kowe engko. He. Ono ya tak ra iso nyapa, kenteng. Segone metu, segone metu. Sik. Tuk. Kowe rasa ngurusi panganan. Cocok. Ayo fokus iki, Tuk. Ayo fokus, Duk. Oke. He he. Ora pas sih lho. Dor. Muni lho. Dor. Dor. Ora pas sih lho. Pas lho. Dor. Masa Allah. Dor. Dor. Dor iki lho bareng. Hei, hei. Nah. Ayo, Dik. Empat-empetan ini ngopo iki? Panggungnya jembar lho. Nah. Ora enek kentrung sekop-sekop lho. Wong religi kok mbok wis sekop-sekop ya ngapa? Ya. Tung de. Di. Siji-siji sregep ngaji. Loro-loro ben ora bodho. Telu-telu golek ilmu. 3 2 1 nderek dawuh Pak Yai. Jawab. Ala eling Rasulullah. Iya. Ayo, ayo. Iso gambang ra iso nyuling. Iso nyawang ora iso nyanding. Kompak. Iso nyuling ora iso ndemung. Iso. Iso. Nyeketan. Ala eling Rasulullah. Bengi niki ndereke Mas Cahyo. Dalange bagus wis kondang kaloka. Awake gedhe gagah pideksa. Piantune putih ora gelem rena-rena. Apik. Rasulullah. Pitik lurik tuk ngendhog pira. Pitik lurik tuk ngendhog pira. Pitik lurik tuk ngendhog pira. Ngendhog pira? Pitik lurik ngendhog pira? Tuk pitik lurik sak ngendhog siji. Bojomu purik sebabe apa? Bojoku purik mergo aku ora tau ngaji. Pitik lurik ngendhog pira tuk? Pitik lurik ngendhog 5. Bojomu purik sebabe apa? Mergo aku ora tau nindakake perintah agama. Pitik lurik ngendhog pira tuk? Pitik lurik Mas ngendhog 10. Bojomu purik sebabe apa? Mergo aku ora ngestokne dawuh sesepuh. Pitik lurik ngendhog pira Mas Luduk? Kok panggah ngendhog aja pitik. Pitik lurik ngendhog 20. Bojomu purik sebabe apa tuk? Mergo aku wis ra cinta wae. Pitik lurik ngendhog pira tuk? Pitik lurik Mas ngendhog 100. Bojomu purik sebabe apa tuk? Bojoku purik mergo aku ora tau wadus. Iya. Pitik lurik ngendhog pira? Mosok sing ngendhog pitik. Pitik lurik ngendhog 1 juta. Bojomu purik sebabe apa tuk? Mergo aku ora ngestokke perintahing agama. Pitik lurik ngendhog pira tuk? Pitik lurik ngendhog 1 juta 25. Bojomu purik sebabe apa tuk? Mergo pitike wis dobol silite. Pitik lurik ngendhog pira? Gus. Wonten. Bacanya kula nggih wonten titipan. Siap, Mbak. Khusus dari Sobat Ngebyar ada titipan buat salah satu personil Madangkara. Nggih. Yang bagus nyanyinya cowok Nggih. adalah Pak Taslim. Terus? Dikasih tali asih kang 100.000. Wah. Buat Pak Taslim tapi nyanyi. Nah, Nggih. Malah Nanti niki diminta dawuh Pak nyekar. Arif, nun Nggih. sewu, Mas. Nggih. Kula sampun alhamdulillah mundut bis. Wih. Nggih, saking Pak Arif. Donga pangestunipun Pak Arif. Nggih. Bis mini. Bis mini cilik khusus keluarga kok, Pak. Oh, Kalau nggih. beliaunya kan bis-bis pariwisata. Leres. Kalau bis kula kan bis keluarga. Nggih. Niki karena berkahipun saking Pak Arif dalam usaha wirausaha itu jalan, kula tukokke bis. Nggih. Bise alhamdulillah kula tulisi teng kaca mburi, Mas. Apa? Ora nyono. Mergane kok ora nyono? Ora nyono leh nyambut gawe dadi tukang seniman urip ning ngisor terop, dhuwur panggung. Iso cementel tumbas bis. Elok. Niki nggih ngoten, Tuku apa weh? Tung. Tumbas kendaraan untuk menunjang mobilitas, Pak. Elisa. Mbak Elisa. Nggih, Oh, aktivitas padat. Apa? Iya. Tulisi apa? Niki dek wingi mundut Bis. Innova Reborn. Ditulisi ngian mburi. Piye? Ora ngira. Kok ora ngira? Ora ngira jebul cilikane ning daerah ndi, Nduk, luar pulau ndi, Nduk? Tuli-toli. Lah, iso dadi sinden, wujud syukure tukokke mobil tulisi ora ngira. Iya. Padha karo aku. Napa, Gus? Tuku mobil anyar Honda, Nggih. ya toh. Tak tulisi ora nglegiwa. Ing atase mung seniman Sobo Tarub iso tuku kuat tuku mobil. Amin, Kula barokah. ora Barokah. nglegiwa. Niki malah alhamdulillah Mas Kluthuk nembe kemawon gadah angen-angen nggih, Gus. Nggih. Mundut Alphard 2000 2004. Elok tenan. Niki ajeng kuwedi dipesenke sekotlet teng mriki nggih. Tulisannya piye? Ora mungkin, ngoten lho. Wah, alhamdulillah niki tesih angen-angen. Ora mungkin tulisi ngisore ora lunas. Nah, Ngono ya. niku ngoten. Ngisor tak tambahi lunas tapi suwi akhirnya. Ngisore tulisine karo Elisa, suwi ning ora genep. Ayo Loh, tak kowe. tulisine lho. Piye? Genep tapi kanten. Lho lho. Ah, kanteno ning ora tutuk ngono lho. Loh, tutuk tapi suwi. Lho. Ah, suwi ning ora pas ngono kuwi. Akhirnya ra tak komentar kuwi. Lho, belilah. Lah ora iso no ngarep tulisan tok nabrak bosok nak. Nyetir ra ketok nak. Nggih. Apik lho. Ugi saking menika grup paguyuban sate ayam. Ya. Setono Mbah Slamet. Nggih. Nyuwun lagu Ninggal Katresnan Gubuk Asmara. Matur nuwun wassalam. Mas Taslim, lagune bebas, Mbak Elisa. Mas Oh, ini Taslim- duet. Mas Taslim menika nama pendek, nama panjangnya Mas Taslim LTK. Apa? Taslim Mas LT. Taslim LTK. Derek derek derek. Nah, niki spesial. Tadi aku udah bisik-bisik. Ya. Aku pengen duetin ini Apa kamu? Pak Taslim sama aku, Ya. sama salah satu personil ibu guru. Oh, iya. Tapi ojo sing mainstream, nek guru seni budaya gitu mainstream. Mainstream. Aku Terus? pengen guru matematika. Bisa ya? Oh, Namanya Budila. Apik kuwi. Ada Wih. nggak? Masih ada nggak? Budila. Ayo Budila. Riki Budila. Wah, ini bisa nyanyi kok. Wah ya. Guru matematika, Duk. Iki- Guru matematika lo nyanyi lo. Matematika iki aku mulane gah tapi kudu matematika. Lah kenapa? Angger tuku apa-apa caleti ya soto 3000. Lho kuwi karena perhitungan to mangsane kok iso. Nggih, Budila, makasih. Budila. Budila, Budila itu nama Selamat pendek. malam Budila. C. Malam. Jangan gistute nggak aja, jangan takut. Ini nggak nyokot sih. Iya, saya enggak nyokot. Budila. Budila selamat malam. Selamat malam, Anu, Mbak guru Elisa. Apa benar ya? guru matematika? Guru matematika ya, Budila? Matematika. Kalau 4 kali 4 berapa? Oh, 4 kali 4 itu 16 seperti 16. cintaku padamu. Iya. Wes median. Langsung ae. Median wes. Wes. Wes tenang. Arep ngopo? Wis gak tekokne aku. 4 kali 4 piro coba? 16 bener. Oh, Kalau 1 salah. tambah 1 tambah 1 tambah 1? 1 tambah 1 100. Lho kok iso? Seperti fullnya hatiku untukmu. Iya. Iya. Seperti fullnya hati untukmu loh. Berarti satu-satunya wanita yang bisa mengerti hatimu cuma Bud ini. Iya. Apa kok iso? Karo iki tok kok iso ngomong kayak gini kok iso. Budila nun sewu Budila. Ampun nyepelekke Mas Kluthuk niki nalika sekolah SD niku matematika bijine 9. Oh, Masya Allah. Nggih, to, Mas? Seksine nggih. Lho, niki Songo niku didum wong papat. Sik sik, Budila 4 kali 4 berapa tadi? 16. 4 kali 4 piro? 7,5. Lho lho. Kok gak padha karo Budila? Abstrak foto ya jal kowe. 4 kali 4 piro 700 kowe. Oh, abstrak foto. Apa? Zaman saiki kok abstrak. Zaman saiki wis ra Rene, foto. Bos. Rene. Digital nek. Lah ngono bakal mbok umpan iku ya. Napa tembange Mbak Lisa? Lintang Asmara ya Mbak Dila ya? Mbak Dila? Oke. Mbak Dila. Boleh, boleh. Masih Minta anu, les masih semua. jomblo apa sudah? Single. Weh. Oh, masih sendiri. Sendiri ya? Iya. Makanya namanya Dila itu. Apa itu? Dila itu nama pendek, nama panjangnya dilamar siapapun pasti mau. Bah, Mas Taslim, Mas Taslim. Nggih. Coba. Duet coba. Tentang Asmoro. Iya. Mas Ya Mas Taslim iki pamundhut saka Baru lesah. kadang-kadang mau. Iki Ayo. saweran kok kancane mlek iki turu dhewe. Awan. Ayo. Mas Taslim iki. Ya mama Mas Darus tak no. Dadi awakmu kok Blitar ra nggo apa-apa. Entuk 500.000 lho Mas Taslim. Cari sobat ngebiar Indonesia. Nggih, lumayan besok iso nggih rebonding. Saya di rebonding apa nih? Apa nek ora enak apa-apa lho. Tinggo kriting drijine. Nggih. Sampai drijine kriting. Nggih. Mas Taslim. Ah, Mbak siapa Mbak Mbak Elsa Elsa. sama Mas Taslim, Budila sama saya aja ya. Oh, boleh, boleh. Nah, kluthuk kancana nunggurin dulu. Malah tahu kene. Malah Monggo, Lintang Asmara. Dados. Dados. Loh, sik toh, Pak. Sini aja. Sini aja. Coba sobat biar. Iya. Oh. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi sedih upayane kata balik janji janji supaya mati supaya mati. Wong bagus antep ngurus atiku tresnaku tulus jroning kalbu. Nyoba ngocap saka raga wis tresno tapi. Siang bantara ratri omonge ling manis sing ati setiaku iso anduweni marang saya suwati. Saksi. seorang guru, Guru. Tapi olah vokalnya luar biasa. Bagus nyolong ketek. Hebat. Rumiyin juara adan pundi, Bu? Daratan ini. Penyelang ketek. Oh, alhamdulillah. Ini juga beliaunya itu latih musik hadroh juga. Oh, Pondoknya ngoten. Mbah Hasyim Asy'ari. Berarti termasuk musik sok indah. Qosidah tuh. Qosidah. Kosidah. Makasih. Terima kasih banyak ya, Kosidah Bu Dila, Sokidah ini lho kok iso. Makasih ya, Bu Dila, Bu Dila, sehat selalu, bisa. Nggih. Kula tengane ndang dhuwur muga-muga. Ngenyek kowe tuk tak kwetak kowe ora. Ngawur e Bu Dila iki malah seneng awak sakmene iki. Iki malah irit. Lah kok iso? Iki numpak bis Jaya bayar separuh lho kuwi. Mangsane. Ora kaya. Ora seneng kepiye. Nggih. Ini alasan nun, Mas. Pripun? Alasannya bilih wonten ing SMK PGRI 2 ini kenapa mempertahankan budaya Jawa. Terbukti dari Bu Dila aja sudah mempunyai power olah vokal yang mendominasi dengan tradisi. Berarti ini letak dan wadah untuk generasi milenial sekarang yang Milenial. Milenial sekarang yang memahami letak budaya, harkat martabat budaya Indonesia. Dawuh leres, nggih. Mila saking menika gandeng wonten pawiyatan mriki SMK PGRI 2 Ponorogo mencetak generasi handal, tidak hanya pintar namun juga bermoral dan bermartabat. Dicetak menjadi anak yang soleh dan juga solekah, gitu. Sekolah ini sekolah industri namun berbasis pondok pesantren. Mila saking menika kula nyuwun palilah badhe ngaturaken nenggih lelagon utawi sholawat anak soleh. Soleh, lagu iming-iming. Nggih. Cobi Mbak Elisa saged istirahat sekedap, Mbak Umi Hafifah ingkang ngaturaken. Menika Mbah Hasim menika putra daerah asli saking Pulung, Ponorogo. Menika salah satu maskot wonten ing paguyuban kula. New Madangkara. Tembang. Ini beda nutupi kamera. Ben ketok ngene. Nggih. Yo, syuting ben apik ora enek apa. Iya. Kira ketok sindene ayu. Mosok apa enek anak soleh terus background nyambik kowe gitu. Kowe kaya ganteng-ganteng wae tuk ora. Kagem jedon mboten? Ora gawe, ora gawe. Ora, jedon ra kompak nek rasa nggih. Alamate anak soleh oleh Umi Hafifah, ibu yang bijaksana. Iya. Alamate anak soleh iku papat, badane mukmin. Mangke enten wektune, Pak, ngentosi sekedap nggih. Ngantek lho ke lagu mengke. Anut ing syariat. Kang dihen isane alus ngendikane kapindo mulyaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Lah, ngerti pora lagu ki mau? Ya, iki lagu religi. Nah, ngerti. Ngerti. Lagu alamate anak soleh ngerti? Urung roh aku. Anakku dhewe ora tau roh alamate anake soleh. Soleh tegese anak yang berbakti kepada Tuhan dan juga kedua orang tua. Tak kira lek anake soleh. Nah, ora gawe taruna ngungkuli bapa ora. Gak. Mas Klitik, Dawuh. kata-kata yang terindah untuk SMK PGRI 2 Ponorogo. Monggo. Yang jelas sesuaikan dengan nama sekolah. Itu semangatmu adalah menentukan masa depanmu. Nggih. Nggih. Ko. Koordinasi di antara murid dan guru itu sangat penting. Murid perlu dengan ilmu seorang guru, guru juga perlu untuk mencerdaskan murid. Nggih. Lah, Lah, jangan sampai lelah. Karena cita-cita setinggi langit itu yang menjadi harapan kita untuk menjadi anak yang berbakti untuk nusa, negara, dan agama. Amin ya rabbal alamin. Cih. Mas Kluthuk, kata terindah. Kata terindah, yen pengen nyekolahne anak ben pinter secara akademik dan ben paham secara agama, ora usah ning ngendi-ngendi, tetep ning SMK PGRI 2. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Gila. SMK Nadyanto PGRI 2. menika sampun dipun tutup pendaftaranipun Ngoten. Mencapai 900 calon siswa ingkang mapan wonten ing PGRI 2 mriki. Ning menika dawuh saking para pepunden panitia utawi ingkang ngasta wonten ing guru wonten ing mriki. Jalur siswa baru tasih dipun bikak lewat jalur tidak mampu. Wah, ngoten. Nah, menika dados para bapak ibu ingkang nuwun sewu kok rumaos keberatan anggenipun nyekolahaken putranipun babagan probio utawi menapa kemawon, monggo menghubungi utawi matur dumateng bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawogan wonten SMK PGRI 2 Ponorogo. Dan bisa online juga, tidak harus datang ke sekolahan. Ada websitenya bahwasanya smkpgri2.com. Wah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kira-kira Nggih, kaya Gus, ngono. Mugi-mugi sedaya pinanggih berkah nggih, Gus. Amin ya rabbal Mugi alamin. Sedaya wonten ing pawiyatan SMK PGRI 2 ingkang dipun lenggahi Bapak Arif, mliginipun dipun berkahi kalian Romo Yai. Sedaya mugi panjangkahipun saged ginayuh sedayanipun. Amin.